Oh, sampun Widya Laras. Aku ngetre kok coba nyanyi. Beksa kayut sinarengan kata-katang Widya Laras campur sari. Sini guyung Raja Wali Audi sepundang cerah foto video syuting gambar penting harga diri. Tak kantor kagem Cak Met, Cak Gondrong, Cak Tetek, Cak Yuli, Cak Suwono.
ngenteni lho, Cak. Ya Bablas ki ampun. napa melih? Pupung seragenan. Bablasne napa, Cak? Ninggal katresnan apa lali janjine? Nah. Apa Sri Uning? Caping gunung padha larase. Susuknya susuk. Ya, lebokke Dek Yati alon-alon. Ulo sawah sapa ngandut datan atiku Caping gunung. Caping gunung di ladang. Bu Sumiati monggo mriki Bu Sumiati. Tak suwono. Monggo Cak Slamet. Aijo Aijo Netra Kerjo Raja Jangkep. Aijo. Dek jaman perjuangan jer kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ono Mana di mana anak kambing saya? jarene lulus menang keturutan yen nate jadi Mbah Darmo. saiki apa lali neng gunung tak cadomi aja cadong yen mendung tak silih capek gunung Malah ngageti lho. Ayo, Cak. Nah, Cak Petek sing ganteng dhewe, ya ampun. Wes laporan karo mbake aku. Ayo, Cak. Nano. syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja Gaya kele. iya ben padha Kandange pindah milih. ngono apa Capek. sampel bermanjing Dua.
Player kondangnya Solo Raya. Dek Rizka kemarin semenang. Oh. Cak Swata monggo. Cak Yuli, Cak Cak Gondrong. Cak Gondrong. Cak Petek. Cak Petek. Dek Yanti maju. Cak Selamat. Kak Dio, Cak Selamat, Kak Dio. Pon prawira mati lelapun negara. Ayo Cak Asman. Bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari. Monggo Cak Asman. Jauh tinggi ke tempat kau berada. Iki saya ditarik sopo Cara Malang ki bar nayuh ki Bayar. Heeh. Bablasnya kapilut Arisan, garape arisan. Bablasne kapilut. Kapilut garape tayub.
Cak Petek. Cilik ngono ki Petek. Aku yo bingung dadi. Ngene kaya gereh Petek kan. Lagune iki kangen ning ati. Bablas ki apa Cak Petek mengko? Gambang ki kok Banyuwangen. Nego to, nak nego to, Cak. Engko diganti sik yo Cak. Kok lek ketemu meneh lagi. Mangga, mangga. bisa. Aja semalang bagus terus aku ilang bakalayu sampai aku bali bisa sumante ono ing sisihmu iya Sewindu suwe lawas kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu memujanku ati susah mung kangen sliramu sembol Berbajing. Rina wanita Yanti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mati amung sira kang bisa nambani Yo, Barasan ya, Cak. berasan Tak buka sik lali aku. Sing iki apa sih? Kok ben dikulik dhisik. Apa Cak Slamet? Banyuwangi, Gerajakan Banyuwangi sik wis ya. Gerajakan ya. Heeh. Oh iya. Berarti iki wis om landak bablaske engko Gerajakan Banyuwangi Cak Petek. Tak slamet nih aja mudhun seno. Cak Slamet dikancani sing kok ndak nangis Cak Petek ra nek koncone. Aja semalang bagus terus aku ilang bakalayu ono suwe aku bali bisa sumante ono ing sisih Widya Laras langsung Gerajakan Banyuwangi